Yaksa kura rupa sedeng Narendra yaksa laku kang malwalya ingkang kampira marang angise diyong Amektu Prabawa Kura mawalian Lesa saprakempa Ong titi yuang kala ludrya mandik Raja Dewaku Togo wonten timbalan ingkang adhawuh Jinwud Bilung dalem bose kaget ati wong sakloron tak timbal ya ning ngersaku iki sawetawis kaget temah gugup geragapan raos sing manah
Saksampunipun kula kekalih nampi timbalan dawuh paduka ingkang sinuwun. Wonten wigatos menapa lho? Togok. Kula Ratu Nggawa Barong Prabu Kala Srenggi. Wis kondhang kalok kajana priya. Negaraku jembar. Sarta jajahaku uga tebane jembar. Kadigdayan kawibawan kamulyan ora ana sing madani karo Prabu Kala Srenggi. Mungi manega ing atase aku iki ditinggali kamukten magrong-magrong wujude kraton. Nanging aku ora ngerti sing paring kamukten jalaran Kanjeng Rama. Manut caritane iki wis seda. Ngono ya kok. Nggih leres. Yen ngono gandeng kowe iki manca kakining wong Praja Nggawa Barong. Kowe mesti ngerti sejarah. Aku iki putrane sapa kok? Kula matur namung penyuwun kula panjenengan kedah merdika raos sing penggalih. Tegese piye? Mangke ampun duka nggih. Sababe nyuwun ngapunten, sepisan malih nyuwun ngapunten. Sejarah panjenengan sejarah elek. Awon, jane mboten patut diaturke. Ora kok aturna apa anane. Ya diaturke, Kang. Apik apa elek awake dhewe iki mung kari matur apa anane. Ngono kok dadak tutup-tutupi. Saiki jare jaman tinar buka, keterbukaan. Rasa ditutupi kesuwen. Inggih. Ngaten nggih panjenengan menika putranipun sawargi ingkang Rama sinuwun Prabu Jata Gimbal. Rama Prabu Jata Gimbal nggih inggih ingkang ngratoni negari Nggawa Barong menika. Banjur ibu sampeyan niku nggih mbok cilik sampeyan. Wis. Wong ibu kok mbok cilik. Lah kula ampun matur to ampun duka. Sejarah sampeyan niku elek. Ibuku, mbokku cilik nggih jenenge naminipun Jata Gini. Jata Gimbal, Jata Gini niku rak kakang adi tuwa Jata Gimbal. Cariyosipun, dongengipun kekalih-kalihipun menika ketaman asmara. Prabu Jata Gimbal kang Rama menika gandrung kaliyan Wara Sembadra. Lajeng Dewi Jata Gini gandrung kali Raden Janaka. Loro-lorone padha goleki kesenengane atine dewi-dewi nganggo carane dewi-dewi, mongko ora taren. Wusananipun nyun ngapunten. Kang Rama Prabu Jata Gimbal pinanggih kaliyan Bathara Kala. Rikala semanten pun dandosi dados Raden Janaka. Lah Dewi Jata Gini pinanggih kaliyan Betari Permuni pun dandosi dados Sembadra. Nenggih niku ora kencan ora semayan. Lunga dhewe-dhewe rak ngaten. Pocapa Janaka ketemu kalih Wara Sembadra niku wau. Nek tembunge ngono pucuk dicinta ulam tiba ngono ya Kang. Mbuh lung ra idep. Basa kok ngono kuwi aku ora mudeng. Lah iya. Jenenge Kedara Dasih ngono kae. Mbok menawa kuwi. Wusananipun pinanggih Janaka kaliyan Wara Sembadra. Lambang asmara. Lambang asmara danguning dangu. Wara Sembadra nggerbini. Ngono kok nggih. Lah sareng nggerbini sampun pikantuk 7 candra. Wusananipun kawanguran.
konangan jebul Janaka Badar Prabu Jata Gimbal Sembadra Badar Jata gini mbakyune karo adine. Lah banjur padha tangisan. Mangka wis kebacut meteng aja wis kepiye ta kuwi? Lah ngono ta kuwi? Iya. Lajeng lahir panjenengan menika. Prabu Jata Gimbal Jata gini ora trima rumangsa diwirang-wirangke Sara Hamuk teng Madukara. Ane nggih bola bali nggih ajeng digdaya dikaya napa? Menungsa niku winates. Wong digdaya enten ngungkuli digdayane wong sugih, enten sing ngungkuli sugihe, wong bagus enten ngungkuli baguse. Jenenge menungsa niku lak mboten sempurna. Iya, Kang Rama seda. Dalasan ingkang ibu menika kala wau panjenengan linairaken tasih alit ingkang kula wentah langgih kula kalih bilung. Upami Kang Togo kali kula niku tegel ngaten. Benan jek bayu tak sirnake sing dadi Ratu Togo patihe bilung. Wah, niku mesti gayeng. Bar dadi ratu sambar bledek. Aja ngono to, Kang, kok ya bangetan men. Senengane kok awur-awuran. Lah, mila kados ngaten menika. Menika cariyosipun. Dadi sedane Kanjeng Rama kuwi kelawan Raden Janaka. Inggih. Gok. Dos pundi nglebur centang loro pati utang wirang nyaur wirang utang pati nyaur pati. Aku kudu iso males. Sedane Kanjeng Rama dalasane buku Janaka kedak sirnakake. Lah rak tenan to. Lah nek kaya ngeten iki carane apa sak jeke urip menungso ki mung ditanduri kali rasa dendam terus. Mung wales winales. Ya ora lho. Ha iya. Saiki rak males winales, lapor linapor, gugat ginugat. Isine rak mengko ngono kuwi ora ngandhan nonton TV. Isine rak kok ngono kuwi wis. Ngantek sing nontone sebel. Bendina kok sugoi wong padu ora wis-wis. Ora mikirke butuhe rakyat. Mikirke butuhe dhewe kok dicampur padu. Menawi saged mboten sisah menggalihaken sedanipun ingkang Rama. Jalaran sedaya niku ngunduh wohing pakarti. Panjenengan badhe ngluhuraken asmanipun tiyang sepuh niku gampil. Panjenengan saged nguncarakaken negari Guwa Barong, nentremaken para kawula dasih, njembaraken laladan niku mawon pun cekap. Panjenengan ngrestanturaken sejarah Guwa Barong. Ora. Aku ora lega rasane atiku. Yen aku durung iso mateni Janaka ora rumangsa tentrem atiku. Nanging pun borong. Borong tuduhna Janaka ana ngendi? Nah, ngaten. Dinten menika para Pandhawa kalebet Raden Janaka niku nembe ngayati dharma. Ngayati dharma wonten madyaning palagan Tegal Kurusetra. Tegal Kurusetra nggih. Kok diarani Tegal Kurusetra ki tegese piye? Tegal niku ora-ramba. Kuru niku namining darah, Setra niku pakuburan. Dados Tegal Kurusetra niku ora-ramba papan pekuburan. Pakuburaning para trah, para darah sing padha peperangan ingkang winastan Bratayuda. Jaya binangun. Oh, ngono. Nggih. Sing perang sapa? Nggih Pandhawa kalih Kurawa. Tiwas kebeneran, Gok. Aku arep goleki Janaka menyang tengahing paperangan. Mangke riyin Bratayuda niku perang suci aja diribeti. Ngaten, upami menawi ajeng males hukum sok ben nek mun rampung Bratayudane. Menan nembe madosi Janaka. Niki Janaka sak sedulur kalih para Kurawa nembe ayun-ayunan jurit. Wong liya ora kena ngribeti niki perang suci. Perang ngunduh wohing karma. Ngaten? Ora. Malah ngono mlumpat Arantya medhot. Dina iki aku bakal goleki Janaka. Janaka dedeg piyadeke kuwi kaya ngapa wong-wongane piye.
Lah goleki mungsuh wae rung tau pethuk kok. Lah napa ajeng pripun iki mengke? Ora, menara dereng priksa kali jenenge Janaka. Durung. Janaka niku wonge bagus. Wonge bagus. Pokoke anggere wong bagus tak pateni ngono. Lah, iki salah alamat niku mengke. Kakean dosa. Togok bilung. Para prajurit woh barong kerik lampit brungkat kimpul melu ngebyuk. Yang Tegal Kurusetra yen perlu melu ampyak awur-awur aku tak goleki Janaka anggere wong bagus mati saka tanganku Gong. Oh Sri Ngastina Maha Prabu Duryudana
ana nganti kodho harining sun Werkudara den kepareng kene Risaksana mangenjali babu siwayeng ulun Pitana bebuka purwaning carita. Caritane kang ringgit Purwanira Carma walulang kang cinorek tinatah sinungging rineka janma jamanira para wali olah mangolah raing agama agemaning budi luhur. Kelir ginelar pindhane jagat gemelar gelare awarna putih ingkang mengkurdi suci tegese jagat iku sipate suci tatan kalepetaning dedosan. Anane dosa merga saka pokale manungsa. Blencong minangka pepadang pindhane oboring jagat Surya, Candra lan Kartika gedhok keprak ibarat keketeking jantung pradangga gendhing lan tembang dadi gegambaraning urip bungah kalawan susah. Dalang minangka dutaning Gusti anyolahaken wayang werdine wewayangan gegambaraning urip lair lan batin ala becik bener luput pramila. Gegambaraning carita sedalu yektine ya mung loro, ala kelawan becik sing becik tinulata kang ala sing kirana. Sapa sing dhisik ala ing kono wahyu kamulyane bakal sirna. Sirnaning wayang rampung kukut mlebu kothak tanpa beda kaya manungsa mung bedane. Yen wayang mlebu kothak sesuk bisa dianggo maneh, nanging yen to manungsa wis mlebu kothak bakal antuk pengadilan suci saka Gusti kang murbing dumadi ngunduh woing pakarti liding dongeng. Ya ing kono mau manungsa bakal weruh lan ngerti yen to sejatine derajat pangkat bondo donya ora aji. Sing aji kejaba mung amal soleh, budi pekerti kang murakapi marang sesami. Anenggipun dita punika ingkang minangka purwaning kandha datan kadya gumelaring pesanggrahan Bulu Pitu inggih ing Tegal Kurusetra. Tegal werdine ora-ramba, kuru namining darah utawi trah, setra tekse pakuburan. Papaning kono dumadining trah Saptawarga ngajangi perang gegempuran kang sinebat Baratayuda Jaya binangun. Kiblat wetan winatesan Bengawan Bagiratri, sisih kidul Samudra Hindi ngungak mangilen wana kamioka, manglung mangaler, ketingal gunung kapur jurang cerung, padas curi yang peperingan.
Pesanggrahan Bulu Pitu winangun Bawira sarwi santosa pinayomata jenar mawa trisir awangun jamur barat kang nedheng megar. Cinagak wesi balitung tinuwak wesi purusrani pinantek wesi mangangkang kancing paning setalining palwa sak lengen gedene ngarenceng kencenge pinantek wesi kuning tumanceping bumi. Obor lisah jarak menyang golo-golo pinanjer siang ratri pating kalencar yayah srengenge kembar sewu. Pelataran jembare neksa mriyem pusaka ngastina Kanjeng Kyai Lindu lan Kanjeng Kyai Brubuh ngaglah sajak teguh ing pakewuh jinajaran bendera rontek menyang umbul-umbul mahewu-hewu kumalebet kadya mendung ing mangsa labuh. Bandera jenar gendera kuning kang mawa tenger sirahing gajah punika adeking Narendra Ngastina Prabu Duryudana. Bandera biru mega ingkang ginambar segara muncar yekti punika Brahmaning Talkanda Sang Maharsi Warabisma. Dene bandera Parianom kang cinurek gendhewa pinenthang tuhu punika Pandhita Sukalima Sang Maharsi Druna. Bandera abrit ingkang ginambar Mangkara Candha Birawa punika nata ngawangga nata Mandaraka Prabu Salyapati. Ana bandera seta gendera putih mawa tenger Surya Dadari punika nate ngawangga Prabu Karna Asusena. Duk nalika samana siaga kreta Dwipangga kuda pedhati wis pinanta panta anut golongane dhewe-dhewe. Krincinging kekapa kurumpianging kecer binarung swaraning tambur gong beri salompret gurbar gurnang miang gurnita cawuh lan panggri ing turangga pangempreting Dwipangga gumuruh suwarane manengker wiyati. Pusaka tumbak Trisula Candrasa pedhang klewang bedhog bedhama jemparing pasar bandil miang tulup topeng tameng keril lan kekudung sedaya wis rumahap ngentosi tengara. Wancine wis andungkap surup surya mendung mentiyung sineblak sulak ing sandyakala kalane kekalangan ngalingi urut Cakrawala. Winar cahya warni-warni wijang wela-wela hangalela wungu wilis dadu jingga jinangkepan ayang-ayanganing kekayon kang sami manglung ing paguwon. Dangu-dangu Wangkawa sansaya suda karana Sang Surya wis manjing ancala. Bawana kadya kasaputing lebu sesawangan remu-remu gegodhongan ketingal su sesekaran lesah amblasah esmu susah karana dungkap dumadining Bratayuda Jaya binangun. Lawa kalong kekalangan saliweran aliru pernah pamriye mung ngarbut ngarsa. Peksi kokok beluk bilunglungan dahat suka lir kauja labet wus winanci cakar ceceker cucuk hanyakot binarung swaraning sona srenggala jegok ambaung nimbrung mecah sepining wengi ciptane mung kudu ngicipi kurbaning perang suci. Kumricik toyaning benawi tumampeging sela sinela maruta midit mintir mentar temah kekitir roning mandera krusak kresek godhong pandan gegesikan lan suket bamban nyang lunglungan temah dadya tintrim swasana jroning pesanggrahan Bulu Pitu. Kedadak ana udan riwis-riwis kesisan maruta kesis saya wimbuh kekes kang samya mangarsa padaning nata. Sidhem permanem tan ana kang samya nyabawa amung kapiyarsa unjaling huswa. Sri Narpati Duryudana esmu kagol kogel penggalihira. Katitik sedhela tumenga sarwi ngepel asta tumungkul atampel-tampel wentis ngambah duh kitane ngalih. Oh
Oh, lang ramyaning kang sasongko kumenyar mangrengko rumeng puri mangken tanpa sirih mangkya darajating praja kawuryan wasanya pruri Rurah pangrehen ukara karana tanpa palupi atilar silastuti
sarjana su jana kelu ka lulun kala tidha tidhem tandane du mati Arjayeng radening karoban Kurubeda Ratune ratu Tama patihe patih rinuwe pranayaka tyas panekare bete parangge netan dadi paliyasing kala bendu malah saya andadra rupeda kang ngraribati beda-beda hartane wong sak negara katangi tangis sira kang parameng kawil ting tias do kita ketaman ing rewi rangi dening upaya sandi sumaruna anarawung pangimur manuhara met pamrih milik pakule temah sirna ing karsa tanpa weka Astungkara sidam sekaring bawana langgeng muga yewang suksma kawekas ngayomi sagung dumadi Putu Prabu Duryudana wiwit rikala pun kaki ngetal kandha rawuh ana pesanggrahan Bulu Pitu nganti tekan suruping surya
ngancik wiwit wengi iki. Durung ana dawuh ingkang gumathok sarta apa wigatine Putu Prabu mesanggrah ana ing Bulu Pitu. Para tuanggana kang padha lenggah iki yektine mung ngenteni dawuh pangandikanira Putu Prabu. Nanging dak waspadakake jeneng sira Putu Prabu kurang erna ing penggalih. Apa pancen dasare cuwa penggalihira Putu Prabu? Apa pancen ana rasa getun keduwung jroning atinira nggonira netepake dumadining Baratayuda Jaya Binangun iki? Putu Prabu, yen to pancen isih ngeman kekadangan, jeneng sira isih ngeman gedhening rasa katresnan marang kadang, lan jeneng sira rumangsa ketrucut kang dadi pangandikanira, tak rasa kaya durung kaset. Kalamun to Putu Prabu njabel pangandika ingkang wis kawedhar netepake dumadining perang kadang, yen to jeneng sira Putu Prabu keduga mbalekake separoning praja Ngastina marang para Pandhawa, kaya isih ana wektu kang prayoga. Yen to pancen jeneng sira Putu Prabu ngemu rasa ewuh lawan pekewuh, pun kaki ngetal kandha ingkang saguh minangka duta sulih sarira saka jeneng sira Putu Prabu, paring dawuh lawan kadangira para Pandhawa mbalekake separoning praja Ngastina miwah Ngendraprasta. Upamane to iki mengko yen to para Pandhawa ora gelem nampa ngajab dumadining perang gegempuran, aja nganti jeneng sira Putu Prabu melu cawe-cawe, tak rampungane pribadi, tak rampungane dhewe. Nanging waton ana pangandika ingkang cetha, aja mung kendelan bae. Begawan Durna, nuwun kula wonten timbalan ing adawu. Apa sangadi Penembahan ya durung diparingi dawuh. Babar pisan dereng Penembahan. Kula kinten iki sami lawan Paduka sangadi Penembahan. Dereng wonten dawuh ingkang gumathok. Keparingipun Kanjeng Sinuwun menika kados pundi? Menika inggih dereng wonten dawuh. Anak Prabu Mandaraka kepriye? Menapa malih kula Penembahan? Nyun pangapunten, nadyan to kula menika jejering tiyang sepuh wonten kalanganing kulawarga kadang Sata Kurawa, kula menika wonten mriki menika namung mujudaken dhayoh utawi tamu. Pun dangu inggih matur, wondene mboten pun dangu inggih trimah mendel mangke mindak klenta-klentu. Kula menika sampun sepuh Penembahan, ngawekani sampun ngantos kula menika mangke tiyang sepuh kok tuna dungkap. Mila kekilapan menapa Paduka sangadi Penembahan? Sumangga kula atur paring dawuh. Ambuk bilih dawuh pangandikanipun sangadi Penembahan menika mangke dadosa sarana wudaring ruwet renteng badhe manggihaken perkawis ingkang gumathok Penembahan. Lirsat padeng sun kang dumiling angulati puspita kang medem endah ing warni mitring taman
non sekar warsiki oh kumenyuting tias bayata jatu krama oh Kanjeng Hyang Peremban ing Takandha Sumawana Bapa Durna Rama Prabu ing Mandaraka Kakang Prabu Ngawangga miwah Paman Sengkuni. Mugi kauningan jibeging manah kula mboten karana kula tidha raos sing manah anggen kula badhe ngadani perang ageng Baratayuda Jaya pinangun. Menapa malih kula badhe nyelet pangandika ingkang sampun kawedhar. Sirik Duryudana menawi kula badhe anguncati weca ingkang sampun kawijil. Namung ora sing manah kula tuwuh tandha pitaken dumateng para sesepuh miwah para tuwanggana, para manggala manggalaning ayuda ingkang sagah badhe mbiyantu kaliyan kula. Kula raos-raos kula tingali taksih wonten raos tidha-tidha raos sangga runggi taksih wonten raos pangeman dumateng para Pandhawa. Mulawi saking menika Kanjeng Hyang diagung pangaksama paduka Kanjeng Hyang menawi raos sing manah kula menika taksih wonten raos jubriya dumateng ingkang badhe mbiyantu kaliyan kula. Wiladalah. Astungkara sidam sekaring bawana langgeng. Duryudana wonten dawuh, kok cupet menalar munggir. Kurupati. Ora ana jamake wong tuwa sarta para tuwanggana kepengin dumadining perang gegempuran. Perang kuwi wengis, perang kuwi kejem. Ora ngemungake para senopati sing padha gugur ana madyaning palagan nadyan ta para kawula cilik sing ora ngerti dodok seleng kaluputan kasempyok ing aradan kawengisaning perang. Iki apa wis mbok pikir kanthi penting mbok pitung kanthi ganep. Aja banjur kowe duweni pawadan. Duryudana kowe jubriya kelawan para tuwanggana. Duryudana aja nganggep sepele kelawan para tuwanggana. Bisma, Durna lan pendhita liyane iki wis tuwa. Apa sing diarep-arep? Apa sing diajab? Ora liya mung bakal bali marang Kasidan Jati. Mati kuwi wajib. Begawan Bisma ora wedi, Durna ya ora wedi. Sapa wae ora perlu wedi. Gelem urip, gelem mati, gelem lara. Nanging Duryudana, Ruhanira ya nggir. Kabeh kuwi mau isih ngemu rasa pangeman, ngemu rasa kekadangan, kinantenan rasa tresna asih. Apa to sing digasuh? Ora Madyapada iki ora ana riya mung gayuh katentreman lan karahayon luweh-luweh. Pandhawa Kurawa kuwi isih kadang naksanak padha-padha trah sang wiyasa. Mula sing bakal diadani iki aja klira-kleru. Iki dudu perange darah Barata. Dudu. Kowe ngerti? Trah Barata kuwi sapa? Trah Barata kuwi Begawan Bisma. Aku ki ora karep perang. Sing bener kuwi sing perang sing bakal ngadani pupuh kuwi trah Satwarga kuwi bener. Sebab Pandhawa karo Kurawa.
lan manehi sing kanggo rebutan negara Ngastina bumi kelairaku sing duwe negara kuwi sejatine kuwi Begawan Bisma nganti negara Ngastina tak rilakake kanggo trah Sang Wiyasa karepku mono supaya negara Ngastina iki awoh karukunan awoh kabagyan trah Sang Wiyasa jebul wong duwe penjaka becik kuwi durung karuan nek dadine apik tundhone ya Begawan Bisma iki aku trah Barata kowe ngerti ora sapa Barata kuwi Barata kuwi leluhurku sing yasa negara Ngastina sepisanan iki Prabu Barata. Prabu Barata ya Raden Gajahhoya. Kowe ngerti ceritane? Dumadine negara Ngastina iki biyen Ngastina iki Alasingas. Manut petakem sing tak ugemi sing tak gawa. Ngastina biyen iki wujude Alasingas. Alasingas iki yen wancine ketiga panase sarta gatele kuwi nganti tekan Kahyangan Suralaya ingas kuwi gatel nyuwuni glugut wisa nganti para dewa kuwi sedih luwih-luwih para widodari kesumupan ya kuwi dayane kayu ingas nganti Sang Hyang Jagat Girinata paring dawuh nyabda sapa sing wani mbabati Alasingas. Lah rikala semana sing mari munggah ngadhep Sang Hyang Jagat Girinata ora ana liya Sang Hyang Bathara Ganesha. Ganesha kuwi sapa? Bathara Gana. Nyagui bakal mbabati Alasingas. Nanging Bathara Gana matur, ingkang badhe mbabati menika anak kula Bukulun ingkang namipun Barata inggih Hoya. Inggih Brahmanika. Duryudana Raden Barata ya Raden Hoya mau yen Triwikrama wujude dadi gajah jalaran kuwi putrane Sang Hyang Bathara Gana dewaning ngelmu dadi Bathara Gana sak putrane si Barata mau ngelmu apa wae duwe klebu penawaran upas-upasan mula bar wujud dadi gajah babati Alasingas kuwi Sang Hyang Jagat Girinata tumurun nyasakake kraton diparingi tetenger kraton Ngastina sing jumeneng ratu Prabu Barata ya Prabu Brahmanika ya jejuluk Prabu Hastimurti kuwi Ngastina sepisan. Hasti iki gajah, Murti iki ratu sing jumeneng ratu ana negara Ngastina kuwi ratu-ratune gajah ya Prabu Gajahhoya. Sak banjure tumurun marang putrane ya kuwi Raden Pratipa. Kaping pindho jumeneng ratu ana Ngastina Prabu Pratipa. Kaping telune jumeneng ratu meneh ana negara Ngastina Prabu Sentanudewa. Kaping pate tumurun menyang Dewa Brata upamane aku iki gelem jumeneng ratu. Negara Ngastina iki lagi petang turunan. Mula negara Ngastina katon becik, katon mrabu. Sebab ora ana sing ngungkreh-ungkreh. Wis ta cetha ta iki. Dadi Trah Barata kuwi mung tekan Bisma tok. Aku ora karep perang. Nek Bratayuda iki diarani perang Trah Sang Barata kuwi kleru. Sing bener perange Trah Sang Wiyasa kuwi bener Trah Sapwarga.